monggo Wong Ayu aturaken. Bocah gunung tuh banget gunungku ora susah katrek nganggo
ugek sak julita mel. Pripun Kang Mas? Apa? Saya suwe saya begar saya bedah. Aku to. Terus Apa? ngene iki, terus sak ploke karo sing keri iki mbah. Sak proke karo sing ndi? Karo sing Sing keri. keri iki. Iya. Nyet penyanyi iki pancene raben nduk. Ora kabeh, Mas. Salah. Witekno piye? Iya. Mergo Kabeh iku kahanan ya. Mergo kahanan. Ning ya kowe beda karo sejarahmu karo sejarahku beda. Lah pripun? Seliramu melu noyon toko kan arang kading, aku kan Nggih. kerep. Iya. Dadi aku entuk pandonga suci karo Sinten? Sang Ismaya Mbah Semar. Walah. Dadi aku iso balen meneh karo bojoku, alhamdulillah. Ya kula nyuwun didungani nek ngoten. Lah kon njaluk karo gambaran kae kon ndongake. Ning saiki ya alhamdulillah, Nduk. Pripun, Mas? Bojoku iso meteng meneh. Alhamdulillah. Dasare wayahe ya adem-adem, Lah, areng iya. ndeng ora sida. Areng ngopo neh? Lah nggih to. Wis meteng urung? Heh? Meteng urung? Dereng. Ora. Kok tengi apa piye? Ora. Gah. Nano. Apa kowe ra cekan karo aku. Yes, tunggal langgam bocah gunung kan. Setunggal lagon langgam podang. Bocah gunung ate Bocah podang gunung. gunung.